Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki kejaba Elisa ya iki sing lagi viral no. Iya. Napa? Mbak Tatin iki. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking gem. Jenenge ora gemes nek ngono kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih, lumrahe ngenten niku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek dong kanu fragmen ketoprak jan. Aku gede piye? Iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya Mak, iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek mboten dandan? Delok we nek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Ya kuwi ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to nak. Wis kaya meja. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Ya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ono sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe to titik-titik njaluk titik-titik njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ono kok. Ono endi? Nek pas ono. Ngene Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ider kono. Engko besek. Ayo sinten ya sawer karo nyanyi. Iya. Ora kok njur masrahke aku. Nang kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Iya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih Nek tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Waduh dumeh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono. Nek cukup tak dom, ha iki mung 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah ya aja kancane Mary. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak dom ndak do Mary. Ya. Ya nembang apa kowe? Lah enten pawondutan apa? Sementara iki jenengmu tidak tertera di sini. Iya, tapi maksudnya pawondutane napa lagune? Ora werna-werna. Ana apa jenenge iki? Gerajakan ana. Ya. Gerajakan wae Mbak Ayu nggih. Oh, Caping Gunung ana. Ning iki Bapak Siadi iki kaparange arep nyekar dhewe jarine. Pengen nyekar piyambak. Oh iya. Oh nggih. Kendel kok iki ras diterke wis nyekar dhewe. Sakniki napa mengke? Sop bisa kowe sikik engko bar iki Pak Siadi kuwi. Iya. Kula riyen. Apa? Gubuk nggih. Apa? Gubuk. Ya ini kok ngalah ngejak bubuk. Oh, gubuk asmara kok bobok lho kupinge. Oh kuwi. Kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku mengarep nekke budheke ndak tak. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Wong aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo sinden tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul iki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya, aku dadak kenalan karo sing momong ora. Iya. Sinden aku nek dalam ki gampang lara. Kula ta? Kandhane. Kula ora ngunekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok bobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip le ngrungokke selip ora perkara budhek. Ya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa, diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong. Mbah Mul. Mbah Kasan. Malik meneh. Sing ngomong kok akeh men, ya. Nggih. Gubuk ya kena wis gek omong. Ayo kok nek enggak di banting ambiar. Kuat apa piye? Heh? Kuat apa banting aku? Kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambiar ya wis mung dibanting tok ngono. Arep ngopo-ngopo ya ora wani. Kasus malah.
Mergane apa? Ya banting. Mulai ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Lingsir. Oh, mripate plorok. wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem. Nah, Kok lingsir? mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Tak akoni wae ora apa-apa. Aku ra muni lho. Ya ora muni ning arahe ndono kok. Lingsem yen mutan neno Sesawangan. kleru meneh. Ya sakaremu wong aku ora apal kok. Aku ki ping benerke larase. Lelampahan kang kawuri Ya. Tresna. tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Neno. Mangga, ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen Yo tangtung.
oh ah oh ah. Ae, ae, ae. Yo. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih, Niki kalih nyambung sedulur ingkang pinten-pinten taun boten kepanggih. Oh, Lah niku Pak lek kula ngatimin wonten mriki. Lah niku nggih alhamdulillah kalih nyambung pas seduluran. Nggih. Nderek ngregengaken Pak Dalang. silaturahmi menika sae. Nggih. Ya, mangga. Badhe nyekar caping gunung? Nggih. Oh, nggih mangga. Ya. Iki kita wong Afrika iso caping gunung. Bot maneh. Nuwun sewu mangke nek wonten kesalahipun dibenerke Mbak Alisa. Aduh. Mesa nyuwun nih. Mesa milih mangke dibenerke. Aku wis sepuh kaya ngono kok ming menerke dadak njaluk tulung. Iya, mangga, Mbak, mangga Pak. Siyadi nggih asmanipun ya? Nggih. Saking lereng Kendali Sodone pundi, Pak? Samban. Samban. Samban nggih lereng Kendali Sodo mriku, Pak. Sumawana. Mboten mriki samban wingkinge Coca-Cola. Oh, nggih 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 nggih. Burine Coca-Cola. Mangga. Saben bengi saben bengi nyawang mau meng kemunggahan nek mau. Kona Tang detang. Yen mamajang amung nganggo janur kuning. Iya. Sampeyan niku sok latihan karawitan, Pak. Mboten, Pak. Mbok ketoprak? Nggih nggen reokan kalian nak mendet pantun niku mbeto caping ngoten panas pas wayahe panas ngedos pantun ngoten niku to, Pak. Kali nembang-nembang Nggih, ngoten. kali nembang. Dadi nek enten salahe nggih. Mboten malah kula nika gumun, kula kita benjang menika kagungan gesok gladen karawitan wong suwano nadane nggih pas, suarane nggih apik. Oh iya. Lha iki lho entuk-entukane nek wong
anu golek pari, golek ramban, nyunggi pari karo tetembangan suarane malah apik no. Iya, ngono ya, Mak. Kembang waing weton gunung luar biasa iki. Iya. Ki seneng aku. Bapak karyanipun apa? Dalem Pakaryanipun. niki wau kesenggol sithik, Pak. Napa? Gaweang sumur, niki wau nembe damel sumur sedinten. Wow. Tukang golek sumur kok ya. Nggih, damel boto. Sampeyan niku nek tukang gawe sumur kula tak takon. Nggih. Manuk apa sing betah ambles bumi? Wah niku rahasia niku. Ha niku manuke wong golek nduduk sumur. Iya, bisa ambles bumi jero banget no. Pacitan sarwe jana Wis kompak e. Iya. Oh, tombo kesel kok, Pak. Nggih. Jan dhek ya iso nek panas udan panas aling-aling caping gunung. Ayo sinden-sinden 1 2 3 ya. Misowa Nadyan wadon sarta lanang minum ampun minum nek minum niku basa Indonesia inumane banyu bening. Ya luar biasa. Lajeng ki langgame mangga. Kejaman berjuang dur kelingang anak lanang biyen ninggal janji ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing dikadang lali dinanti-nanti neng gunung tak jagongi saka jagung Pak nganu ngaku nek sok reokan to no. Ya, engko didadekke reokan no. Ya. Entok tang. Entuk. Ya. Nane ya. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi
raja kene ora ngreyok sampean niku. Lah mboten repot. Mpun kesel kok, Pak. Napa? Astane pun kesel. Oh, kesele Terus ngoten. Wingi dalu muat ayam, ayam potong, dadene pun kesel. Oh, nek siang muat ayam, nek dalu duduk dalune muat ayam. Muat ayam. Nggih, ayam potong. Siang duduk sumur. Nggih, ndamel. Napa? Ndamel sumur. Lah nggih niku jenenge duduk sumur. Iya. Nek ndamel sumur sampean ora iso. Damel kok sumur sampean gawe sumur ngoten ya iso, mboten iso nduduk sumur. Ya ngono tembunge sing pernah nggih. Nggih, nggih. Syukur bisa nyawa gunung mriki lho. Nggih, matur sami-sami nggih. Dilajeng dipleroki, Pak. Napa? Pleroki gadane Pak Narto Sabdo. Oh, sampean elok lho. Sampean ngerti sik nyipta barang niku luar biasa. Malah justru penyanyi-penyanyi campursari niku sok mboten menghargai kalih napa sing bapake kula rin nggih tiyang dapuk ketoprak kalian wayang, Pak. Oh, bapake. Almarhum nggih. Oh, pun sedo. Sampun. Suwargi Pak Sudar. Oh, Pak Sudar. Nggih. Sapa mak? Oh, ya men kono ki marem ngono lho. Nggih. Nggih. Kan diplerai pupung dugi mriki nggih. Katon sutresnane kalih budaya Jawi, Pak. Leres sampeyan arep ming anu nun semboten ming ning arep pakaryane nggawa pitik potong kali duduk sumur ning sangkale sampeyan. Nggih, berarti nek nang ngisor sumur kan wis entuk jero kae. Mas aja triple. Nggih. Mulane cepet dadi. Neng omah barang ya, Dik. Mulane ya cepet dadi. Lek teng griya niku nek kula mboten nembang, kalih mboke mboten sangon sekolah rin. Ngoten. Nggih. Ning sae Mas di nganu nggih di pokoke nggih. Nggih. Matur. Nggih, Pak. Yo Mas dicaosi rondo kempling. Ya, apa aja dipleroki. Aja dipleroki. Nanti selip-selip aku. Iya. Mangga, ya. Hoi. Iya.
ditinggal kapribaden ketimuran boyo sing eling iku budaya kudu ngerti aja ditinggal kapribaden ketimuran boyo sing eling iku budaya matur nuwun Pak nuwun Pak Sukat Suyadi daya Ronang kono magawe gelari rawang wang. Oh. Sapa iki, Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru? Ah iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong waspadakno, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra kae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Wis disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong, Nun. Bapakmu nendi? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti dhewe arep gelut. Iya, gelut kok ndak tak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat apa? Apa, Ndra? Lho. Duh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan reng suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Rek. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cakok nyelekutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Ora usah wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere gedibal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramakane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas? Kethok jenggotmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arti kelabange kembung ae aja mah. Anduk kowe tekan kene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem mertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipnirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma.
Ndarwa dengkulmu mlocot ora. Hah? Oh kowe iki anake le kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ro bapakmu tuwa bapakku. Kowe iku drene nyelo bapakku ki. Padhe nyelo aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo nih, ngati-ati lho, Tru. Ya. Woyo! Motare. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati ya. Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ada. Iki mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Endra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh, maju kono, tandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya. Truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semak dewane ampuh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Iki tak gunyer mari kok. Ya. Rasa semelang. Aku anggere muni menjoto sithik ngono, tak gunyer mesti kimpes kok, Truk. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Truk. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Ah tak arah ndas. Usuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan ki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Ha? Do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok.
Lah mergane kayane kena ring kurang sekilan ta, Tru? Heeh. Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya jlembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi le disembah sik. Ngule ngantem aja nggon sirah, aja nggon dada. Ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Heeh. Nyembah sik. Ngantem kene. Heeh. Bebas sak karepmu. Oke.